Palenjong-palenjong baru doyong kangen kendak ngewong hadiguru, hadiguru. Melayani pun sampun kagungan sesertan ingkang mekaten punika hadiguru kepareng ngeroko puklun badhe hangaturaken pamanggih. Duh ing mangkel pat nyuwun kenging samudra pangasami hadiguru. Ingkang kados pundi kakang kaneka inggih. Ayu punika babar kawis midhasena mboten tata basa mboten purun manyembah. Lha menika patipun sinten adikuru? Menapa mboten lepatipun adikuru piyambak? Lho kok lepatipun kula piyambak kados pundi? Oh lha niku. Adikuru kesupen menapa nyupen adikuru? Wardinipun. Werkudara menika gesang ingkang rumeksa jagatipun Werkudara menika sinten? Ingkang rumeksa jagatipun Werkudara menika ra putra Adiguru, nggih menika Bathara Bayu. Mila Werkudara mboten basa mboten nyembah, awit Bathara Bayu mboten basa mboten nyembah. Lani ku adik guru. Gambaran ini pun adik guru wonten lari alit dimupun momongi dening tiang asepuh. Menawi sing tua mboten purun basa lari alit ading saged saking pundi adik guru. Wangi menika adik guru awit widyasena menika ingkang rumeksa jagatipun Bathara Bayu. Bathara Bayu sadangunipun mboten purun basa mboten nate nyembah kalian sinten to kewara adiguru. Mila Werkudara mboten saged nyembah tuwin mboten purun basa. Niku mboten lepatipun Werkudara, lepatipun kang putra Bathara Bayu adiguru. Angga sepindah angga kaping kalih. Antasena mboten basa mboten nyembah, menapa darunanipun adiguru? Inguni duk nalikanipun Antasena mados Sudarmo. Antasena cinidro dening paduka adiguru. Antasena kapundhut kalpetaken wonten kalah Candra dimuka lebur mumur Antasena duk nalika samanten. Awit Antasena dereng talah tulis sing agesangipun kepayungan dening pukulun padha wenang. Ewusana raga dipun tentrumaken malih. Marandene gadah catat kuciwaning rogo. Mila Antasena menawi lumampah mboten saged lembean gelang-gelong kados lare ingkang sakit engetan. Awit Antasena sampun mboten genep nggih saking lepatipun adiguru piyambak ingune adiguru. Nyun sewu kesupen menapa nyupen adiguru? Lalu pami samangke adiguru utusan Werkudara kan Antasena kapundhut dipun sirnakaken ingkang dipun utus Bathari Durga dipun paringi jimat kayangan Cisdalundara kalian Kendhaga Maja Kencana mboten naming pratandha badhe wonten gara-gara adiguru. Gara-gara saged sundul ing kayangan mboten naming gara-gara kemawon adiguru. Mandar tundhanipun mangke wonten sumsang bono balik adiguru. Lepat katuran dan itu katah dewa sami peang, katah dewa sami penjol adiguru. Kakang Kaneka Putra, kaula nandha sabda pangandika adiguru. Senajan to kakang kaneka, inggih jauh timbalan adiguru. Seserepan menika mboten perlu kakang kaneka putra ngombro-ombro. Awit kakang kaneka putra sampun langkung nengani dewaing papar jawarno dewaning triloka menika sinten? Dewaning triloka menika rijengan dika inggih leres. Dewa dewaning triloka menika adiguru ingkang mekaten menika kakang kaneka putra mestinipun sampun mboten kirang seserpan ingkang kados pundi adiguru.
Putri jengan dikon darbe pangwoso mobamo seking titah martopodo. Abrit kadamel ijem saged, ijem kadamel jene kenging. Menawi jumangkai pun ri jengan diko kakang reko. Oh adik guru. Tume adik guru menang, badai itu minta engkang semenang-menang, lah meniko moso burong adik guru. Kakang gareko putra kula turi ngombrongi sedaya pangangkah kula. Kakang gareko putra kula turi nyarujuni sedaya pangangkah kula. Awi kakang gareko putra ibarat rijingan dikoratu. Kakang gareko putra menika setunggaling patih ingkang kinaya pangajenging para swandana. Kula pangakaken kakang gareko putra prangka kula kerisipun leres. Menawi rongko mboten saged ngemuli keris menika teges rongko mboten saged kelebetan keris niku rongko ingkang rapet mboten wonten pigunanipun kakang aneka putra. Adi guru nuwun sewu sampun kendel warsa nuwun sewu adi guru ingkang rokok dipun upame agen rongko adi guru kerisipun. Wongko kedah ngemuli keris, wongko kedah kelebetan keris leres. Nanging rokok paduka kula mboten rongko rapet. Mboten saking wrangkanipun rapet, kerisipun mboten saged mlebet. Niku anggenipun keris mboten saged mlebet, atuh kerisipun ingkang bengkong tengahe adi guru. Mboten saking wrangkanipun ingkang rapet, kerisipun ingkang bengkong adi guru. Nuwun sewu kakang ngareka putra. Kawula nuwun ing dawuh sabda pangandika adi guru. Enggal mekaten pawadene raka paduka kula mboten lepat. Nyuwun kenging samudra pangasami adi guru. Kakang ngareka putra, kawula nuwun ing dawuh sabda pangandika. Menawi kakang ngareka putra mboten ngarujuni pangangkah kula inggih. Kayangan jungring saloko mboten wonten pilenggipun kakang kareka putra mboten dados punapiyo. Waduh adik guru menawi adik guru sampun kagungan kersenga maka tenggih nuwun sewu. Tenimbang roko pukulun adamel res-res adamel surem kalayan paduka adik guru kepareng roko paduka langsal saking ngarsi adik guru. Nanging kula badhe atur wangsalan sekar jambu kula mboten badhe melu-melu sekar mlati aluwung kula mboten ngerti sekar jambe aluwung kula mboten cawe-cawe nyuwun ibi pangestu roko pukulun badhe lentar saking arsi adi guru.